Sira muga sinumana saberkah saking swarga dening Allah kang murbeng pinujiyo tan kendal. Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Kemis Wage 17 April 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer Kemis Pethak. Para adiyuswa, dinten Kemis Pethak, Jumat Adi lan Sabtu Ening rerangkening pangibadah ingkang ngiyataken kapitadosan kita awit lumantar tetiganipun pangibadah kita kaemutaken agenging katresnanipun Gusti dhateng kita nandhang sengsara sinalib lan seda panjenenganipun minangka cempening Allah kangge nebus dosaning manungsa. Nalika lumebet ing pangibadah Kemis Pethak wonten prastawa ingkang saged dipun pengeti bujana pungkasan kandhasipun Gusti Yesus kaliyan para sekabat ing pundi Gusti Yesus ngendika bilih roti menika pralambang raganipun mekaten ugi anggur minangka rahipun ingkang badhe kakurbanaken ing kajeng salib. Mekaten ugi nalika mengeti Gusti Yesus mijiki para sekabat bab punika ketingal ing Yohanes 13 ayat 8b. Menawa aku ora ngisuhi kowe ora duweni panduman ana ing aku. Kalih prastawa punika kepingin ngendika bilih ing dinten Kemis Pethak sangsaya nyata anggenipun Gusti Yesus nglampahi sengsara seda sinalib minangka cempening Allah kangge nebus dosaning manungsa. Sinebat pethak ing dinten Kemis Pethak kepingin ngendika kados pundi manahipun Gusti Yesus ingkang suci, tulus lan andhap asor minangka cempening pangorbanan. Para adiyuswa nindakaken mijiki suku punika ayahan ingkang ngasoraken diri. Mekaten ugi bujana pungkasan ngemutaken katresnanipun Gusti ngurbanaken diri. Mila sumangga ing dinten Kemis Pethak punika kita kaemutaken amrih purun andhap asor ngenggalaken diri ngapunteni liyan lan gesang kangge liyan. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Ing dinten Kemis Pethak punika kada prastawa ing pundi paduka ngurbanaken diri, ing pundi paduka ngetingalaken katresnanipun paduka dhateng kawula. Monggo paduka ingkang berek kawula matemah gesang kawula punika gesang ingkang tansah caket raket lan ugi ngetut wingking kalian paduka. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang paring pitulung. Matemah para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya kemawon tansah rineksa dening paduka. Mirunggan kawula pasrahaken Bapak Marsaid wilayah 8 GKJ Magelang nembe nandhang kritis wonten ing ICU RSU RRSJ Magelang. Kawula pitados paduka ingkang badhe nganti, paduka ingkang badhe tansah paring kegiatan matemah sedherek kawula menika ugi pikantuk bagas kesarasan ingkang sae saking paduka. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Murtini Darmoko ingkang wedal sakmangke ugi nembe nandhang sakit wonten ing RSU RSJ Magelang. Kawula pitados paduka ugi badhe maringi bagas kesarasan. Kawula pasrahaken ugi Bapak
hati-adi ing GKJ Ngalian ing dinten punika badhe nampi operasi katarak wonten ing griya sakit William Booth Semarang. Monggo Gusti paduka agem operasi menika matemah Bapak hati-adi GKJ Ngalian menika enggal pikantuk petahing kesarasan peparing paduka. Kawula masrahaken kaunipun sedherek kawula ing GKJ Bono ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Sih Mirah ing GKJ Bono, sawetawis putra-putra kagungan paduka ing GKJ Magelang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Sinta wilayah setunggal, Ibu Lis Martono wilayah kalih, Ibu Tri Suharti wilayah setunggal, Ibu Titik Marioto wilayah pitu, Ibu Wiwi Retno wilayah setunggal, lan ugi Bapak Rukminto ing wilayah pitu. Kawula pasrahaken sedherek kawula Elang Pramudya Handoko warga GKJ Bendungan ingkang ugi nandhang sakit. Kawula ugi masrahaken Ibu Tati ing GKJ Ngablak ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit wonten ing griya sakit Panti Rapih Jogja. Kawula pasrahaken Bapak Matius Suwito warga GKJ Immanuel Solo ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto dalasan Pendeta Emeritus Ibnu Prabowo wonten ing GKJ Tlepok ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Isti wilayah 3 GKJ Wonocatur, Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purba. Mekaten ugi Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti wonten ing GKJ Tropodo Sidoarjo. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Budistomo, Bapak Sugianto ing GKJ Magelang, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini ing GIDJ Trangkil. Ing GKJ Immanuel Solo kawula pasrahaken Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 ing GKJ Gondang Winangun. Ing GKJ Wonosobo kawula pasrahaken Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono, Ibu Rodiah Sumardi. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Ungaran kawula pasrahaken Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Jatmiko ing Denpasar Bali. Kawula pasrahaken Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri ing GKJ Canden. Ing GKJ Sragen kawula pasrahaken Bapak Wursitoryadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Kawula pasrahaken Bapak Dalmin, Bapak Sugiri, Bapak Wisno ing GKJ Pugeran. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryati ing Watu Sigar. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Tri Kartono, Bapak Waryono lan Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken ing GKJ Banyumanik Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus, lan ugi ing GKJ Tanon kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ugi ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon ambrih sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken pasambat lan pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita
renungan padintenan Adi Yuswa kanthi ngrepekaken kidung sumangga. Sira muga sinumana berkah saking swarga dening Allah kang murbengrat kang pinuji